Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya kowe ngurmat cah yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar, ketika lupa kamu terus kowe getun. Getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane ora ana wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu ya angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan. Karena tadi sebetulnya ingin bar mulang ya wes mulang. Karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur. Kok akhirnya terus kena gak dituruti, seakan-akan wong ngaji ini mbek aku kok gak nuruti aku. Sehingga banyak orang alim yang milih cuek, cuek itu yang ditakdir kenal ya kenal, yang ndak ndak. Itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya حظ النفس. Jadi walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau koyo ya contoh paling gampang tadi. Kowe hasud mbek wong ning dunya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kowe hasud mbok arep-arep jatuhe, lha nganti nanti dipermalukan di hari nopo? Kiamat. Itu luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari nopo? Kiamat. والثالث utawi sing kaping telu iku أن يخاف yen wedi sapa wong من قبل الشيطان sanging sisi setan. أن يبطل yen batal sapa setan عمله ing amale wong أي الصالح sing amal soleh. Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya kowe ngurmat cah yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar, ketika lupa kamu terus kowe getun. Getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane ora ana wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu ya angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan. Karena tadi sebetulnya ingin bar mulang ya wes mulang. Karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur. Kok akhirnya terus kena gak dituruti, seakan-akan wong ngaji ini mbek aku kok gak nuruti aku. Sehingga banyak orang alim yang milih cuek, cuek itu yang ditakdir kenal ya kenal, yang ndak ndak. Itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya حظ النفس. حظ النفس bisa membatalkan amalnya dia mulangnya itu tadi. Ya masyhur banyak orang alim yang nggak mau ditemuin muridnya. Bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur. Yang boleh sowan saya harus yang nggak pernah ngaji saya. Yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya. Karena takutnya tadi. Karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu. Terus orang itu jadi orang kaya raya, sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu, karena gak dituruti, ngundat-ngundat, wong tak ulang kok gak loyal itu. Jadi terus banyak ulama yang milih cuek, cuek wis. Ditakdir ketemu ya ketemu, ora ya wis. Ya tapi ada saja ulama yang nganggo syariat. Justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, mbok ikatan sampai macam-macam. Ya tapi itu ijtihadnya orang macam-macam lah. Yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak حظ النفس, tidak karena keinginan itu. Itu memang berat apa ya, aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan nak ono wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji itu alumni apa saja, asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya ndak usah diteruskan karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kayak kulo jenengan kan ngaji Jalalain nama, saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada silaturahim, nggak ada penguatan agama Allah karena nggak ada muwasolah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muwasolah ya kamu diganggu karena nanti bisa memanajemen kalau ndak tersinggung. Itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak apa ya, tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya. Atau enggak pede ngiyai karena enggak kenal kiai indukannya, karena takoi hukum ra iso, jan ilmune pas-pasan. Itu kan repot. Dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani, takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia tidak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan tidak pernah tahu-tahu watak. Ya kalau masalahnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Cara Jawa nu isinan. Kan orang tuh kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hadzun nafsi. Nah, itu eling-elingnya terus. Makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, suami muridnya itu moh moh tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek sabah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyat itu dia pernah ada orang sowan, "Ya Hamzah, saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama muhibbin jenengan yang kaya supaya mensafaati saya." Jawab Hamzah, "Saya minta air putih sama santri saya aja nggak pernah. Menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri dan itu menjadikan amal dunia." Itu orang dulu itu macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan ijtihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan As-Sauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kabeh umat mbok anggap aset. Agar rombongan umroh sepiro umat sak lagi terus dihitung kan. Terus itu kan ya terus repot, semuanya diasetkan apa? Semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia, tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah, kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae, alami. Nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal, ora ya wis, penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah darhum sudah sing penting tadi ikhlas. Ya. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Sesuanya semua itu tidak hadzun nafsi. Yang jelas paling parah itu Sufyan Ats-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur neng Arab itu kan sumurnya ya mesti ini rapati jeru sumur. Kemudian, padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang nggak kenal Sufyan Ats-Tsauri? Setiap ada yang menolong, "Kamu pernah ngaji saya?" "Ya pernah." "Siapa sih yang kawasan sini yang nggak pernah ngaji jenengan?" Semuanya mau ditulung. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya ana muridnya sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong bedui sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhirnya ana bedui ya rada diakali, iku lho ana wong kecemplung sumur tulu, bedui rono. "Kamu ngaji ya?" "Ambek kowe ora kenal ngaji-ngaji opo." Aja terus gelem ditulung mbek bedui. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung ya ikhlas mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan Ats-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi tahu ngaji sampai segitunya. Itu paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan Ats-Tsauri. Tapi wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek sabah, dengan di antara qurra sabah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Kiai kok kakean manajemen santri ini serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo, tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya? Tetap lama-lama itu jadi hadzun nafsi. Misalnya kiai ini di biro umroh, terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye, terus kamangane ra enak. Tapi ya tidak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga. Wong karuan kiai ini di biro kok daftar biro liyo, kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat. Ya. Sing diri apa nih bocah ora kena, ora ngono manfaate lah kemana. Ya tapi memang. jangan berlebihan. Karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh, kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain, kita ya kedosan karena nyugihno wong nopo fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak neng santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri. Ya itu memang hidup tuh gak gampang. Tapi yang jelas yang nggak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin, alasannya jago ikhlas, kemudian yang bikin wong fasik. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fasik karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku gawe biro umroh. Pertama sing umroh kowe ceblok nang Pakistan nanti. Pakistan mending India utawa temangsang nang Singapura. Bareng wis komplain lagi terlantar ngene komplain, kowe terlantar ning pasar barno. Atau dakok ning kono Pulau Karimun ta, Pulau Nyamuk. Gus lah umrohe kok tok kene, penebusan dosa sik kok lagi ning Mekah. Nah, nek gelem ya tak gawe saiki, dakok Pulau Nyamuk sik engko apa. Bar istighfar cokoti nyamuk, dosa ilang. Nek kita urung ilang ya tak terusno engko terus lagi. Kulo nu paling wedi nggih manajemen angel, ngaji itu angel. Tapi siapapun itu anut umume ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri itu kan nggak gampang memanajemen. Begitu juga umroh ya gitu, haji ya gitu, semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa nggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan. Ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang tuh macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ono sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung lho kiai ini maksudnya iku piye sowan mau mlungker tok terus. Ah ono sing sowan niku saking ramahe menomong nganti kiai ini ra keduman ngomong. Oh jenenge wong akeh, ngono. Wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel-ngel wong semua terus piye kiai ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takok. Mau jawab sitok-sitok. Saking sopan. Warofi ute kang kami papat tu ayat khofa ing to wedi sapa wong mingkibali malakil mauti sanging sisi malakatul mauti. Ayat khofa ento ngalap sapa wong hu ing wong ayak bida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak bida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalem lali anillahi ta'ala sing Allah ta'ala bahtatan kelan dadakan efujatan tegese dadakan min ghairi taqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ape mati loro sik yo ana hikmahe supaya iso siap. Siap, tapi aja terus loro donya muntek nggo ngobatno terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Wah, gak sopan. Donya lha loro kok nganti donya entek lagi mati wong nek ora bakat. Aduh, ora bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae ora usah ngentekno donya sik sake anakem iku. Kadang wong kan akeh lara, piye? Ngentekno donya, bariku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika. Sake anake anake. Aja geman ngono maksude sakake kan anak apa? Dadi donga Gusti nak badhe njenengan pejahi nggih monggo mumpung niki kula pun siap wis mati. Ya nganggo donya sak kadare aja dientekno sik tetep mati. Sampai wong tuane bingung coba jenenge wong. Anake bingung, bojomu bingung piye ndake kok tetep mati. Jebule njen dendam nih. Dendam daripada marisi anak mendingan tak gawa dhewe wae. Oh, gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Mung kelakuane ngono. Wal khamisu te sing kelima iku ngene, khofu tegese wedi sapa wong mingki bali dunya sangi sisi dunya. E mata iha tegese papaese dunya wasinatiha lan ya tegese papaese dunya ayakhtar. E yen to kebujuk sapa wong. Minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngrasa nyaman sapa wong biha kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu enggak ada kamu tersiksa. Iku ya repot. Kaya zaman awak dhewe rong sugih iku duwe dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Barang wis sugih nek ora duwe tabungan 1 juta 2 juta gak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat. Saiki nek gak nggo ATM, nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Hah? Aduh repot. Ya wis ngono macam-macam. Ya wis apa-apa zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa belajar secara ilmu. Saya lunga Jakarta ya nyaman-nyaman. Sebayangno nak terlantar ya turu ning masjid. Saiki gak nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengin nyaman ning Jakarta, mergo kancane akeh. Sono yang saiki ruwet. Jane ora usah bayangno ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anut kula biasa teng terminal Surabaya suwi bise ra liwat santai. Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan ya kawulane pangeran, kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih iku bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik. Soale urip ora usah di manajemen ben kono. Ning donya mesti 8 menit ya ribet. Dadi uripem iku umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit. Iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Iku dinisbatno selawase akhirat mok 8 menit. Pemene umur mok trimo 80 tahun iku 00000 koma sekian iki. Ya ngono kok ben dihormati wong ben dijujuk wae ora penggawean ben. Tapi kalau tadi, kalau kamu nggak suka dicucup orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan, karena kamu ndak ingin umat punya adab, punya etika. Tapi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang, ngelola itu semua nggak gampang. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka di... Khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan, tahu hak-haknya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan, karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu itu kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak seneng dihormati orang. Kemudian orang nggak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duko, tapi kadang ada orang tidak hormat ya duko karena nggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri, beliau ngendikan, kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, gak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang nggak punya etika, Nabi juga duko. Karena Nabi diutus liutammima makarimal akhlak. Tapi semua itu nggak ada Nabi, nggak ada nafsu. Itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua itu ditata. Sekamane kita di santri medit itu ya ora seneng. Mergo itu didikan yang nggak baik. Tapi misalnya kowe berharap santri kulo mau dengan makna ngekei kowe, itu ya babnya ditomak. Napa babnya ditomak? Tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasadisu te kang kaping 6 iku ayyakhofa yen wedi sapa wong min qibalil ahli. Saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu. Wahum utawi al ahlu wal iyal iku man wong yamunu kang rumat sapa wong hum ing wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita ayyashtaghila. Yen to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soale kowe dia anak wae prainan jaluk prainan, bojo blonjo mbok urusi terus kapan kowe eling pangeran. Tapi misalnya kira tau ngurusi blas malah kowe dianggap problem. Nah, itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak atau bocah liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai. Mereka reputasi kiai itu ora tau nopo hiburan liburan. Tapi kalau kamu selalu liburan dan ngaji kapan jadi kiai? Nah, itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan, nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulane kudu seimbang. Seimbang mesti hak anak-anak dolanan dituruti. Hak bojomu nak ngetro mulih bosen mbek kowe ya turuti. Kowe lagi mangkel, turuti ben mulih. Ora aku suwan ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian, karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Jadi ono santri takok, "Gus, di mertua apian niku enak ta ora?" "Embuh, karek kowe." Ternyata jawab, "Ra enak, Gus." "Kok iso?" "Dekne kuwi apian, kancaku wis apian. Tapi wong tuane mertuane luwih apian. Sehingga anaknya tetap nyaman ning omah timbang mbek bojone." Akhirnya dongo, "Ya Allah, mertuaku mau ora apian." Ternyata baru kayak rapian iku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Kena ndi mertua apian apa rapian? Ayo jawab. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Ning omah esuk wis dikai sarapan, dikai uang jalan, wes semua aja. Ning gonem mangane ra jelas, sarapane ra jelas. Akhirnya minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Anake teko, "Wis omah kok mulih." Ngono anut bojomu. Karena alhamdulillah. Iki sing cerita kanca kula. Terus kedua iku dekne ndedonga elek. Ini kisah nyata. Dekne tau mantu tunggal, itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab, sewayang. Padahal bocah iku ora tau duwe dhuwit. Kanca kula niku rada ora disenengi rezeki. Ketoke ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Jenenge di dhuwit tak kei. Jelas wong roh dekne iki ora kepengin ngekeki. Kula ngekeki dekne maksa asline ora kepengin, mergo wis ngerti nak Mikael gak pati berkenan. Mungkin tapi sering tak kei ya dhuwit. Dungane ku elek era karuan. Dia pertama ora tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Oh, tamat dekne riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mertua anyar ku ngajekno mertuane ngumprono ndekne ku. Akhire mertuane iku, "Ya Allah, bodoh kula Gusti, di mertua, di mantu melarat. Saiki bodoh di mantu sugih." Ngenes langsung loro. Jadi di antara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira. Ya mau pas mantu tunggal gak di rival, terus boleh ono mantu pendatang. Jebule iki luwe prospek. Iku yo mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik, dene sugih, mertuane diumrohno, terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes, terus mahjub, wis mahjub, terus dianggap problem malah terus. Ya ki milih di mertua apian apa ora? Apian resikone bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Wis ben kono kersane Pangeran, wis anut bagiane Pangeran, wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu an dzikrillah sange eling Allah Taala wa an taati lan sange taat ning Allah. Wal maqalatu sadisatu an aliyin karramallahu wajha annahu qal man desapane wong jamaah ngumpul sapa man sittata khisalin enam hal. Lam yada' mongko ora ninggal sapa man, lam yatruk mongko tegese ora ninggal sapa man lil jannati maring swarga matloban ing golekan, mesti golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anan nari mahroman. Lan ora sanging neraka mahruban ing nggon mlayu. Jadi gampangane orang yang melakukan enam hal ini dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis sittatu teke utai enam iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan dadekno gemboke neraka. Jadi kalau kamu melakukan enam hal ini berarti kowe untuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Dadi neraka iku ora ana dalan kanggo kowe, mergo semuanya terkunci. Awaluha. Makanya ini hebatnya Ibnu Hajar al Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwa misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada enam hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso, wong nerakane ditutup. Nah, kowe jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike, oh jogeman lewat pas neraka. Nah, pas kowe liwat iku kita bukaan kabeh, bahaya ngono apa? Bahaya. Ya, jadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar, wa mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Jadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Dadi kan mesti liwat neraka, Mas. Rumangsamu swarga gak liwat neraka sik. Iku bahaya nak bukaan iku. Bahaya. Ya kena takok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar, dawuh Sidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sittah iku arafallah. Ngerti sapa wong Allah taala, ngerti bi annahu mulane ngaji. Kelan satemene Allah khaliqu sing gawe ndekne, wa raziquhu lan sing maringi rezeki ndekne, wa muhyihi lan sing uripno ndekne, wa mumitu lan sing mateni. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq mbek Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah. Aja eling dhuwit ATM, eling opo iku. Eling wae, eling Allah. Iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku saenak dhewe lah ora ora ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan, wah, resiko. Sause roh Pangeran fa ato'a mongko ati sapa wong hu ing Allah, fa wafaqahu mongko nyocoki sapa wong hu ing Allah fi awamirihi dan pira-pira perintah Allah. Yes, kenal Allah dengan semestinya, kemudian mentaati Allah. Nomor loro, wa arafa lan kenal sapa wong asy-syaitana ing setan. Ngerti bi annahu lan sak temene setan aduhu musuhe wong, fa asahu mongko durakani sapa wong ing setan, ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amrohu ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku gak. Wa arafa lan kenal sapa wong al akhirata ing akhirat bi anna lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian, fatolaba mongko goleki sapa wong hak ing akhirat bisti'dadi zati kelan nyediakno sangu laha maring akhirat. Wa arafa lan ngerti sapa wong ad-dunya ing dunya bi anna lan saktemene dunya faniyatun rusak, wa anna lan saktemene dunya darul mamarri mo omah nggo liwatan tok. Mengerti nak dunya mau liwatan tok, farafado mongko buang sapa wong hak ing dunya, ay taraka tegese buang sapa wong hak ing dunya. Walam yakhud lan ora ngalap sapa wong minha sanging dunya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafa lan ngerti sapa wong al haqqa ing hak, ay shawab sing bener minal ahkami sing pro hukum, fattaba mongko anut sapa wong hu ing hak, wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak. Ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafa lan ngerti sapa wong al batil ing barang batil, ay ghaira sahihi tegese barang sing ora bener, fajtana bau mongko ngedohi sapa wong hu ing batil, walam ya'mal lan ora ngamal sapa wong hu ing batil. Ya iku cekeli ya, punya enam hal sing dadekno swarga dibuka, neraka ditutup. Mun niku kudu yakin, ainul yakin. Kula lah nggih kepingine kula pokoke pas liwat tuh pas tutup. Ya cukuman ke liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ae, dadi gak ngliwati ruwet, nak ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu sabiatu te makalah kang kaping 7 iku qala dawuh sapa Aliun karrama wajah iku ngene. Qala Aliun karrama wajah wa fi nuskhatin wa qala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali, nggih didhawuhna Sayyidina Umar, karena ini konsensusnya sahabat. Saya ulang lagi, konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. An-ni'amu te pira-pira nikmat, ya azamuha tegese te gedhe-gedhene nikmat iku sittatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora pangkat, ora di donya iku biasa wae, asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Wong kudu diapalan Qur'an, Mas. Ya wa duha wa yasin apa saja. Paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Jogeman wong ora diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula, misalnya kula sebagai wong alim misalnya, iku kampanye ilmu, guling-gilingan nak Quran itu ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya, Ar-Rahmanu 'allamal Quran. Utawi Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat, ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iku nyifatine iku 'allamal Quran, wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Man kula nu seneng mulang tafsir ku seneng. Ben wong ngerti Quran. Meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, kowe potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang, nah iku bahaya iku. Sing bener iku bener potensi salah. Aja kok salah terus, kadang bener, wah iku ya perkara nah iku. Enggak, sing penting kowe wis mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh, apal ayat kursi. Muga ayat kursi iku, semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfud kecuali ayat kursi. Dewe Nabi, khusus ayat kursi ku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum nggih teng Lauh Mahfud. Tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy. Kok gudange napa? Arsy. Artinya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, "Lho Gus, bukankah semua itu dawuhe Allah?" Ya betul, semua dawuhe Allah. Tapi tetap ada dawuhe Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhoil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, yaitu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial, jenenge dawuhe Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma thaba lakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan nggak mungkin setingkat ini, kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayoh, dikai hak wayoh. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamullah. Tapi tentu beda, dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat fankihu ma thaba lakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan fankihu ma thaba lakum minan ngono terus terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Mbok yo mikir tuh. Senengane mbantah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok, kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene ku sing wis ngaji mulai bayi. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ma ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Nah, ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Kayak lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis nggo rame-rame dunya napa? Nggo rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setannya tangin, "Ah, tenang ya, paham." Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru, wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Waktu itu Nabi begitu bangga seneng. Nabi mau ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial, coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan, ono sing order mboten. Masane wah apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono, aneh-aneh. Oh, tahlil kok dikritik, yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi kok mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le. Dul, dul nah eling ya eling. Ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus, nek ana undangan, nak mboten mboten. Lah ya eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku, ben seimbang. Apa? Balance, kono sing kritik. Kalau bolak-balik ketemu wong sing kritik tahlil, nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae, sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kowe tau eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Perkara tenan. Bocah kok eling piye, eling pangerane kok bedakno apa? Tapi misalnya kayak kudangan, ora kudangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Nah, tapi nekani nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ae, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsyar, aku wis ning swarga. Ketemu, nah, aku ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku jan spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kula pancen luar biasa. Allahu ti Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu, zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan, ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu, sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lho, kula maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate apa nak maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok getingi teman-teman yo ora oleh, pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran aja. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larang ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti, gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan, Gus, menyerap tenaga. Ya wis saudi-unimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis kula wingi nekani niku acara resepsi teng Kudus, teng keluarga sarang keluarga Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. "Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana?" "Gampang, saya bawa korek." Sing kiai itu maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. "Tenang, Dok, saya masih bawa korek." Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, "Saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca." Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. "Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca." Wong-wong spesial, ngono seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula nu di grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ndak guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting nopo? Ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah, sementing nopo? Ikhlas. "Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca." Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok, ternyata. Mulane "saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan." Jadi, ya, jadi "saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti." Oh. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Kan ya maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil nate. Eling apa tahu nate, pendak apa? Tahlil. Eling pangeran kok ngenteni apa? Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate, apa nak bar mangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Terus lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Di kamane kula misalnya ada anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali do main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mulane Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Lah aku ngijazahi iku kowe kan ra mungkin surat Hasyr ning juz pira wae ora roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum tak terusnya serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terus terakhir apa? Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum terus wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo mau ora bakat wali, itu teke wis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok urip wong ngono-ngono. Habis ben urip pancen wong wae apa? Mati rame-rame apa? Donya. Wong donya nek ora ono kowe ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, gua paham paham yang mulai, apa paham mulai. Nggak takut ibu bojone bar mau gaji. Mau Gus Pak nerang nopo ya delok rekamane. Atek dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha uteke beda kok nyimpul aku terus piye. Tapi dilarang piye wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang ya mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul-Bantul tok iku wae bengkel. Allah gawe srengenge iku langsung bener terus. Nah, wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah laudan lali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak, pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sopan nang mbek pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing rapal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darah di bitalas penting kowe hafal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya bid'ah aku rada bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wakulu wasyrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng Itqon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing. Spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Ojo, jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab bikalamillah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya وكلوا واشربوا, tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasemen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco nak turu woco di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang neng ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam barokah ya ayat kursi. Ya, pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuatir iki ono daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah tetap. Umpamane terus dikek inggon salat. Senajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono, wis anggap ae mosok mayang macang masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi, kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Nah, jadi kalau bayangin anggere turu jen seneng. Senenge wow, Gusti, nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Nah, kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. الإسلام siji Islam القرآن lan Quran محمد رسول الله. وينبغي lan saya لنا kedhi kita أن نقول yen ngucap kita في كل يوم رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. رضيت ridho ingsun بالله iklan ربا sebagai Pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi Pangeran. Muga mau Pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti Pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ra mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok Pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Sare yo ribet. Tapi kita di Pangeran sing لا تأخذه سنة ولا نوم وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن حكما وإماما, dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu Terus nikmat mau biro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah والعافية lan sehat. دفع المكاره tegese ora. Koyo kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara, lara kabeh. Baru kaya ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bar iku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, penting tambah kenalan. Amit amit tenan wis ben ku nego rame-rame apa donya. والستر lan ketutup sangka cela ستر العيوب. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar kara-karuan. Dalah ya rapati kona. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling والغنى lan semuge عن الناس termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah في أمور الدنيا ing dalam urusan dunia. Tapi nek urusan akhirat kowe ora iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka menusa. Terbebas iku maknane urusan dunia, nah, urusan akhirat kita butuh sanad. Sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat, kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh, kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik. Kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita, kita yang butuh Allah. Lah, mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita Nah, Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Nah, itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita, kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah, butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah, kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ya ora apa-apa. Kowe ora ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ora ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya, jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain, tapi fi umurid dunya. Nah, urusan akhirat kalau udah butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kathah lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya selain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai cara nih bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa adada ni'amillahi wa ifdali fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i, kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa? Jangan kira Imam Syafi'i itu terus koyok kowe mau belajar fikih, mboten. Imam Syafi'i nak ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare iku napa? Qalbi bi rahmatika wa humma dzu unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi, terus terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Gelibakan. Ini Imam Syafi'i mau sebarani gelibakan iku aku. Ah, serepet. Santri ya. Apa mana nih? Sing rada Islami ngono, dul dul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa ma taqallabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara mau lho, cara bahasa kasare glibakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu bainan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Jadi wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora, sing madzhab-madzhab Syafi'i kaya kowe wis. Wape turu ra iso glebakan, mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan wareg rokokan lega terus ngorok turu, ya Allah karim ya do urip ya Allah. Dadi misalnya ra iso turu, pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan wareg rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim, setan min hawalika, kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu sik, maca tasbih sik. Bar iku angen-angen Pangeran, Robbana ma khalaqta hadza batila. Terus bismika Allahumma ahya bismika amut. Terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' faliqal habbi wan nawa. Iku donga turu. Kowe ora ngarapal donga, aku yakin. Wis aku muni, wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin. Ya dungane turu iku sing terkenal loh. Donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mergo ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu, Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Loh Pak Ustaz, itu doa tidur. Karena kalau ngaji. Nah, jare ora kiai. Donga turu mbek ngaji ku padha. Aku dhisik wis. Maksude ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Ane nak ngaji dongane apa? Bismika Allahumma ahya bismika. Terus ngaji. Faslun wis tok ndi-ndi. Serepet. Wis rame-rame. Jute yo do urip apa? Wal afiyatu lan afiyate difaul makare, tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih, supaya jenengan sing seneng Pangeran iki sai-sai samu. Pokoke piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Misalnya ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning Pangeran. Kena makom rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge yes, dengan kadar yang kelasem lah sampai iso seneng. Lah anak makome para wali ya asyaddu apa? Banget seneng. Mau apa turu nak orang mau ayat kursi gak lego ya paham. Cukup mau ayat kursi bedak tahli. Mulane aku seneng ono sing ngritik, aku seneng. Ben rame dunya, ben seru. Sing ngritik ya muga-muga apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, ora apa apal terus ngritik. Mana tahlil sing wong sholli Abdullah salat ala sati meneng kabeh wis. Iku meneh ada sing ngritik, sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni ghafilun. Susah wis. Piye to kok masolli? Abdullah sholati ala asadi makhluqatika. Nurul Huda sik ya, Mas. Nurul Huda terus. Oh, iku sing guri wis mau ora ghafil. Aduh, sing ramene tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal. Karena ning desa iku modelnya permanen, bagian tahlil yo tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo. Wah, dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wadok. Wah, niki sampun niki pun tak takoki kena apa? Kapal. Dia ora hafal urutane iku ora hafal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ini. Nah, kula tetep hafal tapi singkat ae. Iku ngono iku ono sing luwih ahli to. Sing guri wis sing guri kacau meneh tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo wis terkenal mbah iku nak tahlil suwi. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jawab, wah suwi. Aduh. Lah donga dening Gus Pak dos wah cepet mesti nek Gus Pak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang donga gurung. Sing guri mesti gremeng. Ana wong gak terkenal dongane suwi mesti diceng wis sing guri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing ngritik ku keben ben yo ben balance ya. Ben seimbang. Cuma kalau suwun sing ngritik ya kudu ngregani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat thayyibah. Karena itu cara. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca, ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu liwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anan sen sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi ing dalam hadis qudsi dawuh ya ibna Adam ya anak Adam tafarrukh tenanono sira li ibadi. Tafarruhu fokus, farruh iku fokus, tafarruh fokus sira. Tapi mosok ki iku maknane fokus napa? Iku maknane apa? Tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun. Amlak mongko ngebai ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebaki eling aku, mesti atimu ku sugih. Wamlak Wa amla lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki. Wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. Ya ibna Adam, la taba aja ngedoh sira ani sange ingsun. Kowe aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike pangeran. Zat sing gak butuh kita tapi ngandani kita, kowe kok aja adoh kok aku. Wis sing parek aku. Mergo kae nak adoh kok aku mesti kowe fakir. Aja sampai kowe yo fakir ati, fakir donya. Mergo adoh kok pangeran. Wong adoh kok pangeran di amla qalbaka fakran. Wa amla lan ngebai ingsun yade ka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk. Akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokahe uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokahe uripe. Mergo adoh saking pangeran. Ruang riwayat hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani wal Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.